Pak Gareng. Gerajakan Banyuwangi. Panyunan saking kemudian kula Mbah Gareng. Nggih, menika wonten jawinan saking Mbah saking
Wonten jawilan Mbak menika pengumuman saking Mas Gusto. Pupuk ringin suruh pun kasupen Bapak Ibu Pandemen Seni Gajah ingkang jalan sehari angin makin dingin bojone wong aku ora wani nyauri tonton semangat ya Mas Topo saya tahu calane apa kono kene sih nalika semana kowe teko arep ngomong apa nek iso
awak iki nanti kowe wani ngucap janji kaget tenan hatiku iki jebul kowe kepapi sirih tresna kok bojone uang yen ora aku bisa jaluk sesajaluk waktu kekuatku najan sedera bisa tambah di tanganku Bang Pati aro kandane ati iki mungkin kowe sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah njabai tresna kok bojone uang Kowe tak lo. yen ora aku bisa jaluk sesajaluk waktu kekuatku najan sedera bisa tambah di tanganku Mbak Lati anom kandane ati iki mungkin kowe sing sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah njabai Rangga Jaya Jaya Matur suwun Pak